mikir-mikir ger, wayahe wong tuwa tampil. Ku yo wis pol mentok go awakmu, tapi ning buriku kowe ngumbar atimu, pancen kowe sasimu sana sini mau. Aku wis nyoba sabar, kowe malah soyo barbar, hubungan wis mebubar, kok yo eling istighfar. Cari wedi kelangan, jebul oke cadangan, ra urusan saiki aku yo wis wegah tenang. Jangan gatel ngerti lah. Kayak kesempatan bola balik sih, wembaleni. Dan cok.